Para miyarsa pinangka pambuka kita saking warga panjian nom budaya mijil saking kedung cangkring pager waja ingkang dipun pimpin Bapak Sukar Haryanto monggo warga sami mirsanono jogetane panjian nom budaya lagu pancile bisa gawe nuju prana panjian nom budaya mugi lestari ngrembaka para miyarsa minangka pambuka kita saking warga panjian nom budaya mijil saking kedung cangkring pager waja ingkang dipun pimpin Bapak Sukar Haryanto monggo warga sami mirsanono jogetane panjian nom budaya paguyu pancile bisa gawe nuju prana panjian nom budaya mugi lestari ngrembaka Selamat datang pengunjung sekalian, silakan duduk menikmati hiburan. Hiburan kami seni tradisional asli, seni jaranan panjian nom budaya ingkang nami terdiri dari para tunas-tunas muda menjunjung tinggi kebudayaan bangsa sesanti prerahayu nom budaya tetap rayu.
Ya ya ya. Ya ya ya. Hati-hati. Ya ya ya. Ah ah ah. Ya ya ya. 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 Ayo. Ho ho. Aku. Aku. Ayo, Mak. Ayo yo. Iya dong. Ikulane ya kali. Ayo. Arep nyabrang karo uwote. Ayo. Etan jadi kulone ya kali. Yena imbang kodo apote. Iya iya, kowe ngajak tawan mau ati lek aku kowe
Adik-adik minggir. Awas. Lo, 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 lo. Songkokno sak rusamu, ayo. Ayo. Wes. Lo. Wes. Lo. Wes. Ae. Balik cengkelangan. Lo. Iya. Oh, ah, ho, ha, ho. Ya, no. Ya.
Go. Go. Raden Said ya Brandaloka Jaya putra Bupati Tuban Wilotirta Dek semono katundhong ingkang rama merga gawe wirange wong tuwa Raden Said pancen tumindak murka ning asile kanggo rakyat kang nista Raden Said ketemu Sunan Bonang ndur diwejang nafsu murka bisa ilang ana klaras manungsa ya sing laras kolang kaling manungsa ya sing eling wali songo ayo diuri-uri marga wali nyebar agama suci Kanjeng Sunan seneng gending Jawa sejarahe nganti bisa ngrembaka Raden Said jangkepe wali songo nggur sinebat Kanjeng Sunan Kalijaga La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah